Bojoku rong dino gak boleh. Nandi omong iki, ya Allah. Aku ngene iki kudu susah apa kudu seneng ya. Tak tangis iku wong akeh minuse. Wis elek bokang maneh. Tak bahagia wis, golek maneh. Mung yo wong akeh minuse. Tak golek sing anyar wis. Telepon mantanku. Halo Mat. Posisi ndi Mat? Alhamdulillah rek, duit 100.000. Kena gawe tuku chip 2B. Telepon Sri ah. Mosok kalah karo sing rapat-rapat iku main game. Masa aku bojone wong dodol bakso ya iso ta. Halo Sri. Aku pesen tukokno chip 2B ya. Engko lek ketemu duwe tak kei. Oh iya, ya wis. Ya wis Sri, suwun Sri. Alhamdulillah rek. Ono rejeki 20.000. Iso gawe tuku gas, kena gawe masak wong sak omah, gawe kopi, adang. Alhamdulillah. Mas, aku gak ono kopi, Mas. Mesin ten ono, Dik, tak tuku gas. Duh, kapan umpe, Mas, Mas? Sabar ta lah, Dik, dinteni, Dik, Dik. Wong iku kudu sabar ono prosesi dinteni mari ki lak umep ta, Dik, Dik. Kok iso njaluk kopi sadek sak nyet lho. Sabar, sabar tadi wong iku. Lakarane sampean lapus ya, Mas, mulai bareng, Mas. Wong wis tak ikhlasne kok mulai bareng. Sampean kae ditinggal telung dino wis macak koyo ngene, Dik. Isu-isu kono nang pinggir rembong, wong goleki wong lanang, budaya wong lanang, ngawe-ngawe wong lanang. Aku golek gas lho, Dik. Sampai telung dino gak mule. Dik, iki gak ono gas. Kosong, langka. Sampean ngerti yo, Dik. Ngono kuwi tak kandhani wong-wong gak percaya. Aduh, ngono mosok wong lanang sih sing golek gas, yo mesti wong wedok. Gak mungkin wong lanang golek gas. Apane? Wong wedok kalau di omang ngeselotok, nggak usah percaya. Bukti nih kalau di bukti nih, tipi-tipi, sing di pecat-pecat itu, wong wedok yang ngegame, yang ngeselot, sing langanan golek gas, sampai telung dino gak mulai, sing wedok di omang ngeselot, ngunuk wong-wong yang kena percaya, lihat akan dani. Tapi kenyataannya delon, kenyataannya beritanya di TV delon, sing di cekel, sing di tangkep, sing di pecat, ya wong wedok mama itu rapat kok main game ngeselot. Mosok ro wong wedok regane gas piro golekane angel langka engko lek tuku kudu gawe KTP saiki tuku gas kudu gawe KTP gawe KK buku nikah iki kok fotone beda Mas Bogang dhisik elek kok saiki elek ya gak oleh tuku gas saiki sing tuku gas iku angel Dik Dik aku golek iki lho Dik mulai wingenane gak muling golek iki lho gak ono sampean mosok ngerti sampe ndo matok ngeslotok njaluk kopi engko lek kopine koyo ngene gak mateng-mateng ngamuk-ngamuk kecucu. Kono nih ngopi ada jopo kono nih ngopi ada jopo nih. Nawes kesuwen tak butang ngopi ya aku. Yang ngunu kulo wong edo, musuk ngerti angeling golek gas. Lain jalu kudu langsung sadek sanyet sadek sanyet. Mas kopi mas, karu golek gas ku angel. Mas mangan mas, mas ambil opo ambil lilin nae. Enten nono, ini kiki kudu sabar le mas ambil lilin. Gak langsung umep, gak langsung panas. Yola ambil gas ceklek panas. Seki angel golek gas. Ngunu wong golek akan dani. Cabokan kok golek gas dewi cabokan. Cene, wong wedok jaman saiki. Kok iso bojone jare akeh minuse. Mas, sampean tak ikhlasno, Mas. Tak ikhlasno, tak ikhlasno. Kae. Lho, Dik, kopine mateng, Dik. Ini iki gawe kopi, Jan. Kurung umep ya tak tuang. Ini iki gare weteng embung tapi opo neh?
jenenge hanya untuk masyarakat miskin. Awak iki dhewe wong miskin, Dik. Dadi kok kon soro, kok kon rakoso, kok kon usaha ngono lho, Dik. Yo lek masyarakat kaya, gak usah antri, tuku sing gedhe ku tabung gedhe kene gak sak wulan. Lek awake kudu nerimo, Dik, masyarakat miskin kuwi tulisane, Dik. Hanya untuk masyarakat miskin, kok kon wong wedok mosok ngerti tulisan Dik gas iki hanya untuk masyarakat miskin. Awake iki miskin, Dik, awake iki, Dik. Kok kon soro. Lek wong sugih, gak usah soro. Sembarang nyepak, ngono lho, Dik. Dadi wong sugih.